Ingkang mijil saking Dusun Tugir, Desa Wonokerto, Kecamatan Sale, Kabupaten Rembang, Jawi Tengah. Ingkang dipun pimpin panjenenganipun Adimas Agung Budianto. Soho dipun kula wendah panjenenganipun Bapak Sukijantoro. Ing dalem menika sawaja saking keluarga seniman seniwati kita saking samudra budaya berhibur dateng panjenengan sami. Tunduk kalih pamundutanipun Bang Rino ingkang amangku gati. Utawi Bang Rino ingkang kagungan kersa mundhut satunggalipun cariyos utawi lampahan. Nyoblek sejarah geger karaton Sumedang Agung dumawah perangan ilange pusaka rambut pinutung nggih ilange pusaka jamus Kalimasada dagelan dadi ratu. Paraga-paraga ta pandhapa-pandhapa ingkang badhe mangayah ayahi pakarti ing dalu menika. Arkan anggo tunggal nggambaraken keraton Imo Himantoko. Prabu Niwata Kawaca. Kasta panjenenganipun Bapak Sukijantoro. Patih Nirmala Kawaca. Katindakaken panjenenganipun Adimas SKJ. Para buta. Katindakaken seniman-seniman kita saking samudra budaya. Raden Nurwindo. Kapitayaken panjenenganipun Adimas Eko Prastio. Para prajurit karamiaken seniman-seniman kita saking samudra budaya. Salajengipun gambaraken keraton Sumedang Agung. Prabu Darma Kesuma. Katindakaken panjenenganipun Adimas Suparwo Hadi. Brotojoyo. Katindakaken panjenenganipun Adimas Rukimin Dianto. Joyo Kesuma. Kapitayaken panjenenganipun Adimas Tariyono. Danar Joyo. Katindakaken panjenenganipun Adimas Nuryanto. Garwo Prameswari. Kapitayaken panjenenganipun Ibu Asliati. Kanca putra. Kasta panjenenganipun sesepuh kita samudra budaya Adimas Agung Budianto. Kanca putra palsu. Katindakaken panjenenganipun Adimas Amin Budi Hartoyo. Mirong Sari. Katindakaken panjenenganipun Iken Ayu Siti Yuntari. Salajengipun gambaraken Taman Madu Gondo. Brotowati. Kapitayaken panjenenganipun Iken Ayu Nisa Elivia Putri. Emban. Katindakaken panjenenganipun Iken Ayu Suyati. Soho Iken Ayu Jayu Ire. Para magersari karamayaken seniwati-seniwati kita saking samudra budaya. Sriwati. Katindakaken panjenenganipun Iken Ayu Jumbiati. Salajengipun gambaraken repat utawi dagelan ingkang dipun paragani panjenenganipun Cak Muncul soho Cak Subur. Priyo Kesuma. Katindakaken panjenenganipun Adimas Pipin Budi Hartanto.
orang sisi di macono kami tanya akan panjenenganipun Bapak Tilam Raharjo. Gajah jaran macan ulo leak ujung-ujung gendruwo tetean manuk bentong asu kucang ganong barongan katidaken seniman-seniman kita saking samudra budaya menika kala para sutresna budaya kakung sumawara putri dan kinurmatan paraga paraga tai pandhapa-pandhapa ingkang badhe mangayah ajai pakarti ing dalu menika kados kuwi bebering cayos pamundutanipun Bang Rino dagelan dadi ratu rebutan pusaka Kyai Jamus Kalimo Sodo yo Kyai Rambut Tinuto sugeng alir sani ngantos pari warnane lawang nuwun nuwun nuwun.